kulon wis ditutup, wetan ditutup, dalam alternatif kan wonten alternatif. Nggih. Nuwun sewu para pemunden sing baku panyuwun kula, sing baku warga masyarakat Desa Kauman bersatu, rukun bersatu demi kenyamanan, demi ketentraman Desa Kauman. Sampun sawetara ingkang disih diri paraga seni apa ki jenenge jadilan. Jadil. Nggih jadilan Padalang. Jadilan. Nggih. Saking punika ingkang kepareng meranata maritetesaken lumampahing tari jadil semoga samukawis kula sumangken. Nuwun. Nggih. Paling ngantos sekedap nggih para pengrawit masih dereng sepalih menawi dipindah malih wau sampun dipun